काय बेचे काय भाई
Ya sih kan. Kowe iki diwe cepake nggon samene gedine, lah kowe kok mara nyang nggon ibu-ibu ki nyapa? Ngomong deloknya adoh ya apa? Panas. Ya trayo hawane lah guys. Iya. Kekamban rapopo. Ora apa-apa. SD putih niki Purworejo. Purwosari SD Purwosari ini sangat mendukung sekali dengan acara pelepasan Pelepasan apa? Doro Dorone sapa? partai pelepasan anak-anak Ya, paling murid yo aku lagi iki lho Gus nyapa? ditanggap pelepasan SD sing sangat mewah sekali Luar biasa ya. luar biasanya piye Kaya ngene iki lho penontonnya tupluk blek. mau kaya Masyarakat kene iki jan luar biasa. luar biasanya piye Kaya ngene iki lho antusiase ya enek reokan geden padha mara kabeh. lah ya iki mau termasuk iki sekolah sing maju Sing maju. oleh orang maju ora mungkin nanggap reok sakmene mbane panggunge gedhe enek krawitane Heeh. terus ini kaya ngene penontonnya itu mleblak selain kuwi juga ada warga satwa Apa kuwi? satwa Apa kuwi? menek talang kaile yo Kayak ngono ya delok ya. termasuk kayak penonton VIP VIP kae. nah niki matur suwun jan aku kepala sekolah SDN pundi niki Purworejo ki aku sangat antusias sekali bersama kepala sekolah. Nggih. Saestu kula niki kalih kepala sekolahe Wis piye ya? cedhek mawon Gus. Wis cedhek. Karo kepala sekolah SDN pundi Purworejo ki cedhek tol. Cedheke piye? Sangke cedheke kepala sekolah aku jenenge ora kenal. Pak sinten? Berarti kowe ora cedhek kowe. Pak sinten? Lagi murid-murid iki ya Allah, kenal lagi. Rene sing iso jawab kepala sekolah SDN apa? Purworejo maju untuk sangu. Oh ya Rene sayu. Ndang iso jawab bala sangu. Ya Rene. Ya, namanya siapa? Kowe engko tak jedheki lho, namanya siapa? Naomi Sarimi. Ya toh. Kamu kelas berapa? 5. Guru favoritmu namamu siapa? Tika. Tekek gurune guru Tika. Kalau kamu SD sini siapa nama kepala sekolah SD Purworejo? Agus. Bener nggih? Bener. Pak Agus sing pundi tiyange? Halah sampe Oh alah, iki manu nunjukkan murid pintar Mas Agus. Ini pintar sinau di apa lek ngarani di SDN Purworejo. Kamu katanya alumni, saya BDI. Siapa nama Mbak Buyutnya Pak Agus? Markona. Wong iso tekokmu kok nganeh-nganeh lho. Aku lagi kenal Pak Agus ya iki mau lho. Kowe kok tekok jebak buyute barang ki nyapa wong kok iso. Lah piye yo? Kepala sekolah lho. Sapa? Iki Agus. Lah yo wae iki padha arep jenenge. Yo ae mah di temek-temek alon-alon ya. Oke. Iki alumni ini ya akeh. Kene oke engko enek bintang tamu barang. Sapa? Alumni saka kene. Masa? Alumni iki lho sekolah Purworejo iki kok enek menyumbangkan luar biasa. Selain menekakkan awake dhewe, menekakkan nang dhewe kok enek sitok kas. juga menekakkan bintang tamu. Menekakkan bintang tamu. Oke, kita alumni tunggu. saka kene. Kita tunggu ya. Ya Mas. Tepuk tangan. Ya, tepuk tangan. Oke, tepuk tangannya. Terima kasih. Ahe. Oh ya. Ho he ho, ho he ho, ho he ho, ho he ho, ho he ho. Au. Ah, ho, he ho, he ho, he ho. Ahe. Au.
Batu sampai jembatan. Yo. Oke.
Sitok yo ilang sitok ya. Walah yo paling sing nguyuh. Yo. Iki mau ya jarine Pak Kepala Sekolah Pak Agus. Jarine nekakne bintang tamu selain Yusika karo Mas Agus. Sangat istimewa. Mari kita sambut bintang tamu saka Jakarta. Sing ganteng. Yo, tabui Mas, danungan. Yo, di bintang tamu nih. Monggo Mas. Ya Allah, siapa ini? Ya Allah, siapa ini? Bah, bah. Ya Allah, ya Robbi. Bagus ki. Bertanya. Bagus. Pak Kepala Sekolah. Tirose bintang tamu lah kok sing teko. Ku geru kok kene. Ki bocah ki daleme endi lho Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki Sing jawab ora eneng. namanya siapa Mas? Parno. Karno. Lah. Jenengan Pak Gus gadah alumni sekolah ngeten iki to Pak Gus? Bagus. Mas, kamu juga sekolah di sini? Oh, sekolahku Purworejo ya. Purworejo Mas? Kok tuwek Mas? Ya kan alumni. Alumni di sini Mas ya? Jambian ya sik enom gagah gede dhuwur. Golek anu jenengan iki alumni kene. Alumni kene. Ki pantarane wis saloke wis ilang Mas Agus. Kok koyo ngene iki? Oh, alah. Kamu sudah lulus berapa tahun? 51 tahun. 51 tahun? Heeh. Oh, berarti lah 51 tahun lulus berarti pinter no. Pinter. Ning kene arep nyapa? Ya ngene iki. Bedaan iso. Ya iso lulusan kene ora iso piye badakne kowe. Ini nih. Kalau tak ya. Ya, kamu lulus. Ini kalau kamu pintar, Lah ki kowe tuwek kuwi. nah iki berarti lagi tak payah Lah ki bonose lho. Bringos iki pasangan rene yo. Bagus sih bintang tamu. Mosok bintang tamu nekane saka Jakarta taline rumput Jepang. Ya biyen ngene iki ya. Rumput Jepang Sekolah lagi. ngene iki biyen. Oh alah, kamu kelas berapa lo, Le? Kelas 5 SD. Sekolah sini. Gurunya matematika namanya siapa? Oh, boten enten, ora enak guru matematika yo. Berarti kelas 5 SD pinter hitung-hitungan ya. Pinter hitung-hitungan ya. Kamu jangan metotok-metotok. Ya apa kowe tekan ono bisa cangkene wis pinter lulusan. Siapa nama wali kelasmu? Bu Retno. Oh, Bu Retno, pinter. Lek Bu Retno pinter. Kamu matematika pinter ya? Hitung-hitungan. Yuk. 5 tambah 5 ditambah 5 sama dengan 15. oke, pinter. 7 ditambah 2 sama dengan 9. pinter. 50.000 ditambah 50.000 sama dengan 100. yo aku urung diwehi. Anak pintar. Iya, Mas Agus. Kamu lulusan pintar sekali. Pinter dong. Siapa bujunya Pak Agus kepala sekolah? Agis. 5 tambah 5 10. piro bobote Gunung Tatung? Ndang. Wah, tekane gunung lah kono hitung-hitungan lo kene kok gunung iki lho. Kowe ning kene nyapa? Kudu iso, kudu pinter luwe kok kene. Yo pinter cah kene kok.
Lah ya nyapa tak jedeki apa pengenmu? Ya sak sirmu sing jedek kowe kok. Suara wedhus, suara pitik, suara manukku geru. Oh. Ah, Mas Agus. Sini. Suara tengu piye Mas Agus? Mas Agus suara tengu piye Mas Agus? Tak gulu gilek. Jaya aku angel-angel kok. Junggar Wale. Junggar Wale yo pinter. Loh, alumni lho iki. Alumni Bagus Iso Agus. iki. iso. Tenanan dijajal. Kentus mau nguyuh ora balik-balik ya ning ndi. Jolotong iki sapa lho? Ya. Ayo. Ya. Oke. Ya, weh, ucal. Ya. Oke. Ya. Oke. Yo, kita rambut. Betul. Ya, terima kasih sih jajan Dek. Ini Dek, jajan Dek. Ini Dek lah, ini Dek. Iki sandi ini Dek. Ini sandi ini Dek. Anu Dek aku sebelah sini ya. Iya, yang sini ya. Ini mbaknya sini. Loh. Oke, belumnya nih. Sini ya. Loh. Sini lah, Madep Rono lah. Anu lah, ya. Ya Allah. Masuk mamane karo anake enggak tuwek mak anake. Ya Allah mamane cantik kayaknya. Anake kayak luwak. Anake ini tekas Gusti ya. Ini apa? Ya oke. Ibu Aninda, anaknya umur berapa? Kira-kira 50 tahun. Oh 50 tahun, kamu persis kayak Tugu Balong. Ya, anak Aninda, anaknya kalau siang minumnya apa? Minumnya apa? Cucu. Itu apa? Milak. Indomilak. Aninda, anak ibu Aninda, ketoknya kok anaknya nolak sih. Bentar apa ya? Saya ini kan yang bawa saya. Ini anaknya kitanya nolak. Itu kan minumnya susu. Ini dikasih Anda pahit. Ini itu ya. Aninda, anaknya wajahnya kemelawet kayak corong. Katanya anaknya ngelak minumin Aninda. Aninda
Ibu jahat piye to, Le? Nggak disembur. Piye to, Le? Pucuk. Piye kok coba ki? Kamu kalau sekolah sangunya berapa? 500. 500 berapa? Repes. Repes ya. Wes. Gimana anak Mas Jessica, ayah dan bunda ganteng mana? Nggak patut. Nggak patut. Bunda seperti apa? Itu dari Ayah lekok. Ayo,